Nadyan aku bocah gunung kabangetu nunggu ora susah katek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggale sliramu ora yen bakal kelakon pepisahan karo aku. Apa kowe ra kelingan dolaning omahku ana latar padha lelungguhan karo aku. Nadyan aku bocah gunung kabangetu nunggu ora susah katek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggale sliramu ora yen
lelungguhan kegojekan karo aku. Upama sliramu sekar melati aku kundang sari upama sliramu margi wong anes pon kakang bakal lewati sineksen lintang eloko semono janji prasetyan ati tansah kumantel ning netra rinoso
saben dina mung ngalamun angen-angen marang yayi pengen urip bang rengengan bunga susah dilang apa tega lan pun ati kurang bisa lali monggo katur diajeng Anje. Oke. Saben dina mengalamun jroning sepi sepi sampun hamung tansah katulung wayanganmu doh Kang Mas wong bagus linalitan bisa lali sayang rucit ati ngono enjo ngono lewon bagus tansah kumantir ing sajroning netra apa tega sirakan Mas Citra janji
sakjane mono kepiye to, Nduk? Katresnanmu marang pun kakak. Ngono ya. Tekone sing tenan Kang, suka nggo nati ngono lho. Sampean ke malah esuk-esuk awan-awan wis ngelamun aja nglamun sik. Lah wong lagu punika kan tujuaken Sriat Maja benten kekalih. Iso ngono ya. Ora kanggo MC, nek MC wis biasa. MC-ne wis marem aja. Lah iya to. Malah urung kok kene. Ditutup ora iki? Kersanipun dipun imbangi punika wonten punika nak Mas Sriatin ugi Kang Mas sapa mau lali jenenge. Ayo kono. Undangannya mau pokadol apa ora mau? Lah iki mau. Mugi-mugi sama wae ya Mas. Amin, amin, Nggih. nggih. Sampai maut memisahkan. Betul, Mbak. Ojo kaya MC-ne. Pak, MC-ne. Punika kaya tujuaken dumateng Mas Eko. Nggih, Mas Nggih, Eko. mugi-mugi tansah dipun tresnani nggih. Mas Eko nggih, Mbak nggih. Nggih. Awet. Nah MC biasa gonta-ganti. Lah jenenge wong seni ngono kuwi lho, aja ngaku wong seni nek urung rabi ping 3. Aku sing ngajari Beni. Sing ngajari Beni. Iya ta? Tukang syutinge cerah. Mulane Mas Kuku ki tak pengen MC, aku semelang aku. Lah iya. Oh korban. Oh, aja ngono kuwi Ben. Nah, Aja. Amsar sing kulino ngajari lho. Yo, Enggak ngono. Oh. Mas Edi. Bocah ning ndi? Lunga to? Monggo diajeng kalajengaken. Mongko Kang Mas katresnanku tresnane kang bisa tinuku cunduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Matur suwun Kang Mas. Nggih. Ngambara ing awang-awang. Yo! Sambung Mas. Lamun sampean saka kono, aku saka kene. Bebasan tanpa tepi. Monggo Mas, kene aku sing tengah nek to. Kowe tengah. Lah iya aku sing tengah lho. Narang pasing meko mendho Ora ketemu dalan. Mitur miteri jagat ulam boro Ngorong gali nomo tungkol mumbar gagasan satemati kowo Ntar saya mau ke ini yang jaga piring. Tahu nggak lagunya ya? Tahu nggak Pak? Oh, enggak ada yang ngerti. Kagak tahu ya? Ya Kan dikasih tahu, Allah. dikasih yang tahu deh. Apa ya kira-kira Ya ya? ini yang bagian ngerti-ngerti ini ya, Bu. Nanti ini malah lagu yang bagian. Oh ya, iya, oke. Taunya guyon waton nanti dikasih. Yang mana? Oh, taunya ya, guyon ampun. waton. Kalau Mas Kukuh bukan guyon waton taunya. Taunya waton sing neng nggon pinggir ramben. Tahu?
Lah iya sing dienggo ngepitke kan lho. Monggo dipun angkat Mas Yatin. Sripat sripit lambehane mbrak kesimper dasara masih kenyo tanku monggo diajak Matur suwun. sembah nuwun tak saketi adu mesem sepet madu Noras ronto agak man lagu Sekarang gantian tanya ke bapak-bapak yang ada di depan. Bapak-bapak perso lagu niki mboten? Tahu lagunya ini enggak, Pak? Nah, kalau nggak tahu nanti tak kasih yang tahu deh kira-kira lagunya apa ya. Buat bapak-bapakku yang ada di sini. Salam dulu. Lagunya apa nanti? Hah? Oh enggak ngerti aku. Pak Joko orang ngerti. Nah, kalau Bapak nanti dikasih yang tahu lagunya apa ya? Iya, nggak apa-apa. Sebotol minuman. Lagunya ngimpi Mas jare. Lagunya ngimpi. Sebotol minuman apa nanti dikasih itu, Pak ya? Janda pirang. No kebetulan ada janda. Tapi belum pirang. Emang ada? Oh enggak pirang tapi di sini jandanya. Mas Ya. bapaknya boten ngertos Mas Boten nanti mintanya janda pirang. ini Mbak yo ini Ayo. melu oh. Bentar. Ini Lagi anu dipaksa kudu Pak ngerti. niki Pak kersane ngertos Pak Nggih. yo niki Mboten kertas, mboten ngertos, Pak. Non. Wah, mboten nek sing nyauri ya mboten ki lho. Orang ngerti. Orang Lah ngerti. sama Pak ini juga sebenarnya orang ngerti. Nanti kita kasih yang ngerti-ngerti dah Iya. ya. Saya juga orang ngerti sebenarnya karena tuntutan. Iya, iya kan? Iya, ning kene oke pendukungku jebule. yo Dok ben ngerti ya di ngerteke Ya buka ya. ngono yo ngono wis pirang-pirang dina sliramu anggonku turu ora tau ketekan Pripun Kang Mas? jebul sliramu nggur ning pawetan mimpi wong ayu Ya sakno. Bapak ngerti enggak? Enggak ngerti. yo ngono Ganda
monggo Mas Yatrin. Kesar kinggang beso sangang tibu sono dasar ayu masih kenyong lan jiwa Bapak nanti yang ingin menyumbangkan suara emasnya Iya. Pak, kami persilakan. Yang mau minta lagu juga dipersilakan yang ngerti. Yang mau nyanyi juga boleh dipersilakan Pak. Enggak usah segan. Enggak usah izin Pak. Ya. Mas Yatin. Jih, Studio 1 monitor kene. Iki jebule awake dhewe iki pancen kudu proaktif, Mas. Kudu nyamperin rono rene. Lah iki atensi wis mlebu akeh banget. lewat apa Mas? Iki nganu lewat amplop, ono sing lewat bisik-bisik, ono sing lewat WA. Berarti Ayo WA Mas, mu Bali, Mas. mbok dom-dom ning WA-ne kono ya? Lah iya. Pertama datangnya dari tim yang ada di buku tamu. Lagune Dumes. Terus kedua dari ibu-ibu juru masak lagune Jambu Alas. Terus nanti ada Bu Sari yang punya bakso Solo nanti berkenan gabung untuk dengan kami yang ada di panggung. Oh mboten nggih nganu mawon Bu. Usik Bunda Sari. Jenengan mang darsik. Nggih Darien. Nggih. Darien mangke nyawiji. Alah ora kenal ngapane. Nggih sugeng siang Bunda Sari monggo sikecake. Ya Allah, Mangke ra ternyata kita teman. setunggal pupuh katuran. Katen. Piro? 3. Mantap. Kata HP. Pak Kukuh. Biasanya moco tak silai HP. Ora kurang akal. Monggo sekitake dari rumiyin monggo Bunda Sari. Anjing hantar sembah nuwun. Sik ditutup sik. Kowe iki senenge kok ngablak wis arep ditinggal. Lah orang-orang ta? Urung. Lho tak kirane wis lho. Urung. Aku urung krasa kok kowe wis Mas. Oh alah. Modele ngono dilaleri kok. Dan ya. Ya. Anggon rasa wis ora iso tak lalekake ananging jebul kabeh mau mung mimpi nduk ya kemula wis saiki bali mah. Heeh, nek wis berarti wis ya Mas. Wis. Wis nggih, nek monggo. wis.
Guyang guyu mesam-mesem saja arep mundut mundut lagu. Bunda Kesi bondo nekat. Guyang guyu mesam-mesam saja arep mundut mundut lagu. Bunda, anak buahnya neng kene iki ndredeg iki lho Bunda.